Panen blewah, guys. Ya Semua guys. nanas pas semangka iki. Panas iku ki panas. Lho kok gak semangka lho iki. Panas. Iki nek kolesterol. Nanas madu lho, guys iki. Kowe lho manganem ngono kuwi kolesterol. Oh, iki khusus sing duwe kolesterol iki. Sing ora aja. Iya, makasih. Iki prosesnya ocek brambang iki. Iki yo karang tarunan iki wong kok gir gunung karo kok Lampung iki. Aduh. Pipike lagi dijarangi. Iki sing gawe bumbu, guys. Duh. Mbak Tara wis dibikinin bumbu. Udah, wis bikin bumbu. Oh, itu sayur sopnya itu. Sayur bening juga. Ini cuka ini. Wah, pinter bikin bumbu ini anak-anak. Ayo ke sini. Ndi engko sing dibakar engko? Ayo. Ndi Mas Bro, sing dibakar ndi Mas Bro? Ki apa iki jerone iki? Wis bangsane hiu, Mas. Ya wis ora apa-apa ya hiu paus wis masuk kabeh iki. Wis panggah masuk pokoke. Lho, pakani barang. Lah kwareken iki engko malah. Engko yo ngabotno timbangan amet nang ngene iki engko. Wis trik marketing nak iki. Ape didol pakani sik. Wah, ngene modele. Kayak apa? Iki sapa? Dek ketok gak asing mbruwet le. Oh, pakane. Oh iya iki. Oh Coklat iya coklat iki. Pirang-pirang. Wih. Ana iwake ta iki, Mang. Iki calone sing dibakar. Ya ora mung iki engko iwake. Ya enek eneh. Ya mbah iwak apa ngono engko. Ora keteng iwak pethek, iwak wader apa ngono engko. Wis sithik-sithik wae ngopi dune cek akeh iki. Wis malah wong iki blokong sing ketok malah. Udah tuh mau jedal-jedil lho Mas Bro. Iki momen-momen sing dinanti-nantikan no, sing tukang gawe bumbu. Prosesnya wis ngene iki. Engko kapan? Isin lah. Wis ready bumbune. Sosise yo ready. Wah, iki gaman iki ra dienggo res-res iki. Wadah. Aku bantuin hidup malas Iki gamane sapa iki? aku Wah, balik neh. baju aku. Enggak boleh dong. Ngirisi terong, guys. Terong abang, guys. Iki raciane iki, racian apa iki? Racian wiwit. Kanggo bahan campuran sambel kecap. Iki sunduke enek. Lagi gawe kae Apa mang? proses. Iki apa iki rek kaya makam iki ya? Ya Deni wae. nggih sumur iku. Iki apa iki? Oh iya. Iki tataane nggo bakar-bakare. Tak contone ben ora do ketoke kok makam angker men. Nah, ngene lho guys, maksud iki. Mbok ditumpang nang ngene engko ngisore areng kok makam ora. Ayo. Menuju ke orang-orang yang gawe sunduk ini. Iki Profesor Sunduk iki. Spesialis gawe sunduk iki, guys. Tombak. Yo bakul-bakul sosis, bakul some, kontekan sunduk ya iki wonge nak pesen. Sedina biasane lho pirang bongkok Mas pesenan sunduk, Mas?
Memang bongkok, Mas. Emang bongkok nggih. Iya iya. Sing lincip lho ya. Ya. Iki bahan jepitan es krim nak iki model iki. Asrut. Serut. Iki wis ngene iki nang kene ya wis serba manual. Piye wong dana minim. Tuku kabeh ya Wah, ora masuk. tuku kabeh ya gak main. Mana main. Dan orang Iki wis momen ini piro? iki sing ganteng dhewe iki loreng iki wong Napi. iki weling apa? Weling-weling iki. Mbok dadi weling-weling lho ya. Eleng-eleng. Loreng medeni wong dingeti kadan iki. Angkel-angkel wit ngono masane ra ya. Duh. Ambil apa itu, Mbak? Ambil bahan. Wah, serba ambil nang kene, guys, bahane. Bumbu-bumbune. Wah. Udah temleh mat teki lah kok iso duwe. Bae. Wacan ya ada. Sing gak leket. Enak wacan nek duwe minyak darah ya gak lengket no. Aneh suruh angkat tetep minyak. Ya wis iki ning lokasine bae iki bakar-bakare. Tahun guri ya diagendakan ya di lokasi tempat yang lain. Mbak, terus radio cek ya. Kaya ndek bengi malah bojone bayu, Mbak. Telepon neh iki ya. Duh. Apa gas iku, guys? Apa gas iki? Iki Nila. Nila ki sing wong ayu-ayu ngono. Oh, Mbak Nila. Duh. Taike ijo, guys. Aduh. Duh, hati-hati ya. Nek rene. Hati-hati. Eli sama mak ayo Mas sampai sini dhewe. Wis ya. Ayo wangi. Saya. Lanjut gak enak Nila. Nila. Nila lho, Mbak Nila. Ya ana ayam. Ayo apa meneh kayak putih-putih. Woi, halo guys. Halo guys. Kalau di sini di Mantap, toko bangunan guys. biasanya ada kok, Bu. Kalau di sini jarang-jarang, Bu. Pakai clear itu. Iya, pakai clear. Halo guys. Halo guys. Lagi ngapain guys? Panen guys. Kadok bakar-bakar. Panen iwak lanang. Iwak lanang guys. Makane nek lanang ya cedak-edak nek nang bakar-bakar guys. Ketut. Bakar. Oke guys. Lumayan guys. Lumayan. Iki ya rada mrinding iki awake rada ngredeg iki. Kepatil iki apa ya ora resiko. Waduh, tenan to. Wah, nek sing nyandak sampean dadi ketok cilik lho, Mas. Wis tak candak aku ketok gedhi lho lelene kok. Wah. Wis sambung video liyane. Mendung guys, peudan. Lokasi bakar-bakare dipindah kene nang emperan.
Wah iki ya nek Operasi, guys. operasi. Operasi sesar. Dioperasi iki terang operasi iki. Nah, rumah sakit Rapayu tak ngoperasi lele wae. Iya dioperasi. Saya kan wedok Nila. Oh iya Mbak Nila dan Mbak Nila dan Mas Le. Pasar ikan murah. Nila, Lele. Lele ambil lele, Bu. Ambil lele wae. Oke. Iki sing mulak tek malah kok iki cowok iki. Biasanya restoran kan kokine kan Oh lanang. iya, iki mangan wis hitungnya kan wis restoran iki ya. Ora bayang iki. Bapak, Ini nego ndase gak enak. Oga. Ndase ilang. Oke. Nila. Sing mateni nganggo tenaga dalam mereka. Iki lho guys, cuci mulutnya guys. Nanas, nanas deket malah. Kenapa? Punyanya gak kurang nih. Nanas iki aki ya ngono. Coba nang Mbak Fitri. Isine ketuweken. Ngene iki sing mari jane sapa ya? Mari apa? Marai ngene iki lho. Tahun baru ada bakar. Mbak Buyut dek ben iki ceritane iki pas Turun temurun isih masa puber kalau pacar-pacaran, tahun barunan. Mbah Buyut. Punya tau apa? Emang jar bubuk. Enak tapi kok gak rata paling Ya sithik. wis. Kerek sithik. Enggak, pesone Oh iya wis. Bumbune lengkap pokoke. Lek bener. Saan Mama. Oh, no. Berat. Ono ha. Ono mau kunire kok. Lagi mau apa? Oh, ner. Bener. Iya. Tanganku bersih ta lho wis. Ini tetes aku tanganku berat kabeh. Kenapa? Dicocok Nila. Trek nyocok nak Nila ki. Nila trek nek cucuke Dek. Pasrai ibadah tiwak lho dadi kabeh ora kaya kesambat. Kowe. Iya. Lah mang ora gelem ora kowe. Lah aku malah membadat titak wong ibadah lele. Kan sing berarti sapa masamu? Ora bedati lah. Eh, Le, kowe tak irisi ikine mau. Alah entuk loro bakal. Ora bersih. kono. Para koki lagi berdebat ini masalah mengocek-ocekin iwaknya. Ayo, wah iki kok gawanane do ngeri ngono kabeh. Buak wae. Iki. Karek ngicipi kuwi. Kae apa? Apa entoke kae? Sopo sing garap? Kowe sing garap. Oh iya mentoke ora ono sing garap. Bareng-bareng ah. Iya digarap. Masakan jadi gua sik, Mang. Wis kadung kok. Gak apa-apa engko ambi godhong kok godhong. Godhong jatine akeh apa iki mabuk. Proses pembakarannya guys. Oh iya, ketekan wong anyar iki mau. Kae. Jauh-jauh dari gerobokan Purwodadi. Apa jail lagi? Pase mung sicok blok amat. Iya. Kuwas dhewe ra Mas Teguh. Kuwas gak duwe. Iya sik adi lho. Celuk jajan. Arane ya nih ya. Oke. Memang ayamnya Baik sampe lo baik. tidak. Enggak lah. Kowe mlebu kabeh kalau Kene Mas. ora kira nyuben. Lipo angkat saya Mas. Mas. Panas lampe lek. Nek tanggungane panas lek. Kilo. Mana sini. Aduh panas. Aduh sekali aku panas. Kilo. Ya.
ngerti Mbak. Kandang aku. Mas pakai ini. Iya sih. Apa? Iya. Mak lho kok. Emang apa? Bentar kan aku mau buat kamu. Sebelumnya. Mari cangkok. Malah mending yang pernah dari bulan Sampai jarang. Nah iya. Kalau pengen semua mending kok kayak kayu kering. Keris tok. Yang kontener. Kotos sama hasil. Arahnya mantek. Paduan santan dong. Mas namanya itu toh. Nganu dhisik. Apa ini dhisik? Di, aku ngewangi lagi dijunjung. Malek, malek. Lagi bantah walik. Kantel. Lagi kertak walik lho Bang. Masa masih tak ada. Sitok kok arang. Apa nih? Iya. Tak ada setengah. Enggak sering anak-anak. Ya sering ya iso cilik. Enggak kan anak. Sana di Mas. Langsung mau kentang kok Kak Tara mah. Kalau kentang kuwi. Lae adine gak dikeki kan Mang. Ini kan sale beda-beda tak kon buka kuwape tak kon mangan bareng-bareng. Malah enggak bisa ada-ada kok beda-beda. Ya kan dia kan nggak mau bareng-bareng, guys. Halo, guys. Mbak Kalisa ndira? Mela papa Nanti. Caca Nyanyi, Caca nyanyi. Cika Nyanyi Ara, Rido. Oh, tidak, Do. Cika diam merayap Duh, nang kono peteng malah padang kok kene jire kok. Ketok apik. Ngalah kowe, Mbak. Tak usir. Ning ora ketok iwake. udah ya Abang lu, Mas. Ora dhuwur asline iki. Ndi? Lah iki boten berah iki. Met, ayame met. Iya. Aduh, piye iki? Panas, Lek. Kae longan ora usah udut wae go. Ora lho dicandak mlayu rono nang pawon ngono. oh my uang lagi Lah, Nama foto ora? Lagi bakine lho apik aja. Ikane. ya apa ra duwe Mbak Fitri? Ombon Mbak Fitri ngomben apa? Wis ora dadi iki. Mateng ya. Tak ember yo. Iya. Wes kae ngentam lagi. Tidak iya ora ketok sih. Kotosan. Cium. Kotosan. Wes. Kan
kan motos anda. Lah puasa ajar bisa dulu. Tuku terapa. Tuku. Tadi kamu pilih yang mana? Dadi kipas sih. Sama sing ngene kok. Yang pilih Kosong mati. Wes ndi mang ikane mang. Silang tadi ada. Bum bum bum. Kita tinggal santunan. Niki lagi dijuarno. Aman. Dijuarno. Rasa sini, rasa si ayam. Wes, Mbak. Tung. Nanti, kan Mbak. Bang. Yang goreng kematangan karo arek. Ini di laburi nganu, ada ini. Laburi apa? Kemarin. Di banyak. Ya. Ora wis ah. Tas dulu jane kertasnya. Emak Miki. Kayak kaca. Mungkin Mas Mara. Emak Miki. Oh, sudah dong kalau ada duit menando. Kayak Mami Miki. Iki apa iki? Luacok. Yura kan Ora. Kok Miki. Itu ketok. Orang itu dia. Kak. Ayo. Baba. Lagi buat botol. Yuk. Ini buat botol. Lihat itu. Kosong. Mau buka. Kok kertasnya wae. Tapi mau buka. Kosong. Kosong ambune. Tenang no. Tenang no tuh cepet foto. Enak lo. Tuh ya. Enak lo. Ini. Gimana capek? Bisa angkut. Teman deh enggak. Iki enggak sebulan. Iso nang iki. Iso. Lelene ndi, Mang? Lelene nang amben iki. Ya, genteni wonge wis salat e. Ya. Lho. Ale. Bersih banter, Bro. Pak Wija. Panang ki. Wis widok. Kental yo. Iku tambah asen nek perkara pengetem. Ora. Wis kok sing tenang. Tenang no, Mbak. Pokoke nek kasine Mas Put ternyata kok kasine. Iki obong ora iki? Obong iki wis. Wes junjung. Cipok. Iya. Kok endi iki? Ono. Bang cipok. Ya, iki. Bong. Tak sadar. Kono lho penak. Jadi lemah. Ini, Mbak. Cakare Mbak nyangkut. Ciko sunduke. Ini nolak kok benak kok. Icek kanggo? Enggak. Wis nyepet wine. Ini nyepet iwak. Eh. Tapi bingung bener orang pakai kasep tak kasih. Saya nakal. Lah kok gak ngono karo sambel kecap kae. Saya nakal ya. Gak kurang kecap. Kurang kecap. Orang ngasih orang loro. Gak kurang padang ya? Kurang padang ora? Enggak. Tak tinggal sholat ya? Heeh, Mas. Ini fotonya belum cari sama aku. Iki mah siapa? Siapa mah? Aman. Iya, wis. Makannya lu tembak. Iya, Sik. tembak. Apa? Sakit Nang nang oma.
Tambahin lang mana ha. Kurang. Tambahin lang ako. Pasti. Laki pasti aku Heeh. Laki pasti. Belum aku lah. apa mau dari Mas Putih. Yang boleh tekan menit nama. Yang ini kan kalau Iya, coba gitu. boleh ya Rito ya. Minta maaf, minta maaf. Ya kali sama Nabi. Oh, tuh jajan. Nangis mungkin ya. Jangan jajan. Di balik lagi bang. Jalan. Wale mang. Oke, aku makan. Ulah wale masing-masing. Ini serangan ya mas. Ini gone gimana? Iya, Mbak. Arek lele. Heeh. Ini kayak Pak ya. Enak emang bakar nggak? Apa? Ini melayar lah emang. Emang tak kok wis meduke neka. Sama lah remek. Karo. Meresep buburnya sing main. Nek kacung. Nah, iwak ayame kan Sebet. mangan. Gua tak lapan. Awas lho nek malih nak ndreveli lho minggir situ. Iki diwalek ngene sakjane. Dadi iso nyepet ngene. Kok ngene. Lebokno ya. Nah, oh lho nek ikane Ini wis video aman. Jogo kon jero diwalek. Dadi nek ikane iso nyepet. Ya biasane kok nyepet terus. Ternyata tak main grang ben gak nganu re. Kantel. Gak kepenek gak kantel. Gua acur deh. Demong kayak kamu sendiri ya. Lah, kowe udah aku neh. Guru. Nah, kebawat, Mbak. Kebawat, Mbak. Angkat sih. Enggak. Alah, kesini malah. Panas. Wes tak nganu cantik dhewe kok. Ben dhisik. Coba lo sih. Balik nih. Iya, enggak wale gampang. Paling bisa. Iya menggedul cita ya. Antar-antar. Set ngono kok. Kalau aku sapi pagi, eneng. Makan kerang. Pengen dulu, tapi ya. Aku mbak. Karena warung. Rokok. Panas ora karuan. Ngapain jemput aja. Oh my god, aku dia masih double mah. Itu enggak. Kalau lampe mah. Lu mikir anget tambah no. Aman. Ya mangi kok. Karo udah yang bercanda asik lagi kok. Aman. Aman tenang. Makan deh. Kakek murah. Murah Jeng. Cuma enggak nyikak ae bayang. Enak cicak paling dek. Karo ayam iki. Ayam merah nang. Ayamnya sekulino. Ngene malah sing nunggoni malah ora nganu. Ora pati pego. Belum semut. Oh ya. Tapi aku aman. Aman ya.
bisa nah? Eh. Videonya video shop. Apa, Be? Ayo kangen. Alah dimenjerokno malah. Ya. Halo, halo lampe. Yo adem ngene kok. Adem ah. Kowe ora adem. Ale ibu sampe. Di. Ayo, ya nek ketemu Jawa. Ora lihat. Tiga botol amat. Tiga botol Aja blayo nek Mbak. Wes kowe kok kene kita ora loro malam loro. Semepet-mepet lho. Wes ale. Cetre aneh kan ngalor. Wes wes sisan. Bisa angkat. Kita. Sel apa, Lek? Ikan bakar Berapa ini satunya? 25. Wah, mahal ini. Biasanya Kan 25 satu 5.000. paket sak nasi sak minumnya, Bos. Oh, oke. Sak lalapan. Itu satu hari 3 kali. Sehari 5 kali. Mantap, guys. Bakar ikan nila. Utek endi serpotmu? Kok kono, Mas? Kene. Wah, ini ya. HP ini mumpuni ya penyewa tripod barang kok. Wah. Wes. Ya. Heeh. Wis tinggal lab. Iya. Sing kopong. Iki apa iki Mas nang kene iki, Mang? Iki dibakar. Mentok kuwi, guys. Oh, mentok. Heeh. Iki langsung kecap, Mas. Ya wis mateng ya kecap. Pakai mlebur. Ya. Buka ini buka ya. Tak balik sik. Iya. Sama sih sampai Ngene ya nek sing ngipasi wis. Bakul ya Pakule kemana? nyewa Palek. tukang kipas barang. Awak kesel. Wis. Iki pasine parake ngidul ya. Lepeken lah nak Mas Slamet. Wis bengep kok kono. Aku yo. Lelene piye aman? Kudune ditusuk ya. Kan nak ditusuk. Ayo lalane Wah, iki sake. mang dikemas-kemas apa cah? Ayo, Mbak. Ayo, guys, ready, guys. Ready. Nah, Kita makan bersama keluarga Mbah Sunar. Kok temane pokoknya yo makan di luar engko. Makan di latar. Di, Ayo. makan di teras ya. Diamond ki kok. Warung Diamond. Blok lagi aman. Bersama al artis dari Grobogan. Oleh grogi kan begini. Mau nak ditugel lho. Wis gak apa-apa tomboknya, Mbak. Halo, guys, Kalisa. Halo. Makan apa kayak guys? Sa? Iki apa iki? Kuwi bablone we. Oh, babonane. Bablone. Ya. Ini sakake yo. Iya soalnya kan Nah, kan teksturnya lembut ya, Mbak. Terus bumbune. kudune nek pengen Iki resepnya bumbune napa niki, Mas? Niki bumbune kecap, Kecap, Aja ditoyo sih, margarin, resep rahasia terus le. minyak goreng, minyak goreng, bawang putih, bawang bombay. Kok ada men tekan bombe ya? Iki ana sing prigapan barang ya. Loh. Kalau anaknya yo ora mau. Kalek Sosis-sosise urung ya. Ala saleh. posisi durung. Engko nek permangan pisan biasane bocil-bocil mangane bisa sosis iki. Engko Sosis. kok dibakarna, diselakno sedelok. Heeh. Iya.
Oke guys, iki sementara bakar-bakar dulu. Lanjut ngevideone nek pas mam yo guys ya. Yo. Oke. Sip. Mantap. Ya tak saya ikut mas. Enggak no, semangat lele. Oh, bocil. Enak baunya. Wis ya gimana iki capek? Wes. Kae. Tarik katanya makan. Lah kan grung kok. Ketok. Ketok. Wis jajan tak kaane lampu. Iya lek. Kena sing bakar sing Ketok. benereng nih. Ya keten blereng, Kak dhuwur ki lho ini pas menawa jajan. Ngene. Siap. Kipas, kipas. Kipas, kipas. Ayo monggo ayam bakarnya. Ikan ora. Iya ingin iki apa? Omongan kuwi kepleset-kepleset. Jalannya lunyu Rodok lunyu iki, Mang. Lho lah. Ini amat. Ndek Mang tak angkati pas Ndek Mang saurunge dibakar yo adem ora. Lalu angkati Lah iya. amat. Lek mbok kek sak aku kobong sak e. Yo bakar-bakar. Elak ngetok. Bakar. Masa ora tau ngetok iki. Iki Mang burame. Nila. Oh inilah. Mbak Nila. Ya Mbak Nila Bikang Le. Lelene ora. Lele. Ketok ora, Mbak? Ketok. Lah melu-melu. Ini iki pasti genten aku. Estafet guys, Mbak. Ah. Penampakan. Kalau Mas bayaran Mas apa? Lewat sini. Gitu ya. Bayarannya nang kene, agen ketok barang ah. Rene sa, efek bayaran. Gue kipasnya. Bayaran barang ah. Emang. Iki bayaran. Iki sing ndek iki. Iki aja, iki sing ndek apa iki? Iki kowe dadi iki kene 20 kok, kurang 20. Bayaran apa cah gimana? Kowe ketok iki 20. Aku 30 padha. Aku yang melu bakar lho. Iki Mang janjane iki pira iki Mang tuku om? Iki mah nganu. Kene aku Apa? wis ngadong. 40 jane nek disusui 30. Wong piye re 20? Iki wis saya Mas. Lek teko kayak 20. Iya disuwek sithik. Iku lho kasih aku lho ora wetok. Aku lho bakar awen Mang. Wis gonggo Sing tuku ayame bakar iki Mang entek pira iki Mang? Bang bingung aku. Tak porsi kok Iki ki 30-an. lho. Nanti kok Mas Teguh ku lho. Wis Monggo. Was. Ini iki lho. Monggo ngajak. Merusut. 20. Duh. Kena kok wedok. Wes ora sida ngesakin neh. Tak situ ngopi, guys. Oh ning. Lho kalau dikane aku. Iki ditambah kecap ora iki. Wis ya. Engko kan jangan disambel kecap bareng. Iya. Wis iki aku ngentok delok lah. Lu ngombe sik, Man. Men apa rek berani? Engko Men kilo men kameramen. kipasnya mati. Di sana. Bocil lek nang